ngoten niku digaweke omah ngumpul dempet-dempetan jejer-jejer. Enak omah cilik-cilik rapopo, sing penting iso kumpul sedulur. Nek eneng masalah apa-apa kuwi lho penak rundingane karo dulur. Uripe ben ayem ora adoh teko dulur. Nuwun sewu para bapak, para ibu. Panjenengan yen gaweke omah anak nek saged aja dikumpulke, aja dipepet-pepetke, aja didempet-dempetke. Kirang sae ngoten niku. Gaweke omah anak niku sing sae jarake ra ditebe, aja didempet-dempetke. Zawiru wala tujawiru. Sedulur kuwi sing apik sambang sinambang, tilik-tilikan, mboten pepet-pepetan, mboten dempet-dempetan. Karo sedulur kok omahe pepet-pepetan, niku biasane gampang ana masalah. Masalah sing gedhe-gedhe niku rata-rata karo sedulure dhewe. Mergo napa? Ya mergo parek jarake, pepet-pepetan. Wong ana sedulure dehem iso perasaan kok. No. Sedulure dehem. Ya bare entuk arisan. Leh dehem dibanter-banterke. Kek entuk arisan ya ora kecer babar pisan, ponakane ya ora dindumi. Sedulure nutup pintu kulkas nang kebanteren brak, ngono ku ya iso perasaan kok. Teko pasar entuk anggur ya diwadahi kulkas kabeh. Padahal aku nek duwe apa-apa anake kono ya tak kei. Kok ya apik dulur capopo. Mergo parek, mulane leres ngendikane piantun sepuh. Sedulur kuwi yen adoh mambu wangi, yen cedhak mambu tai. Yen adoh ngangeni, yen cedhak nyebeli. Yen adoh ditelponi, yen cedhak dipendeli. Niku sedulur, seduluri kaya bal, Mas. Bal kuwi nek adoh diuber, digodhak sak keneke, bareng wis cedhek diapake. Saduk kok. Sedulur yo ngono kuwi, yen adoh dicedhaki, ning yen wis kesuwen pareke yo saduk-sadukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul ardhin was samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Nabiyul Mustafa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wa naqa wa naja. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Rabbi syurah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziram min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Amma ba'd. Sadat al-habaib wal-masyayikh wal-ulama al-a'izza wa bimuqaddimah fadilatil habib Ali al-Mutahhar, para alim, para kiai, ibu nyai, para sesepuh, kasepuhan yang ditakzimkan, yang dimuliakan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan dan jajarannya, bapak-bapak dari TNI dan Polri, beserta Satgas dan seluruh tim keamanan yang kita hormati, terima kasih atas bantuan dan kerjasamanya. Spesial sahabat-sahabat Banser yang kita cintai, yang kita banggakan, adik-adik dari IPNU dan IPPNU, sahibi dakwah, panjenenganipun Bapak Fathur Raziqin bersama keluarga, Bapak Ibu Ikhwatal Iman, para jamaah yang mudah-mudahan semuanya senantiasa dikaruniai hidayah, ma'unah, maghfirah, rahmat, barokah, dan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua tergolong orang-orang yang selamat dunia akhirat, supaya dadi wong sing selamat dunia akhirat. Kanjeng Nabi pesen dateng kula panjenengan dikengken kathah-kathah eling pejah. Kula sampean dikengken eling mati niku saben dinten paling sithik ping kalih dosa. Nah, eling mati sing iso ndadekno apik niku mboten namung eling yen awake badhe mati. Yen namung eling awake badhe mati niku tasik dereng manfaat. Mergi kathah tiyang sing eling awake badhe mati ning nyatane tesih nakal, kelakuane tesih awon. Contoh bakul kain kafan niku rata-rata nggih eling mati, wong sadeyane buntele mayit. Tapi kadang-kadang wonten niku kiyambake nggih mboten salat. Bakul-bakul maisan niku nggih eling mati, wong sing didol niku patoke kuburan. Tapi kadang nggih tesih nakal, mendem wae. Tukang-tukang ngeduk kuburan niku mesti eling mati, wong penggaweane ndamelaken panggenan mayit. Tapi kula nate ngertos piyambak, ana wong mati wulan Ramadan dikubur awan-awan. Wong-wong liyane do poso kabeh. Lho sing ngeduk kuburan udut kebal kebul. Enten kuburan niku tesih nakal, malah ana wong demenan ning kuburan. Golek nggon sepi.
Mangkane yen namung eling badhe pejah niku dereng pati manfaat. Nah, eling mati sing manfaati niku maksude siap-siap mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, mati niku sering dianggap awon kalih masyarakat. Mati itu sering dianggap jelek oleh masyarakat. Mulane rata-rata tiang mriki rak do wedi mati, nggih. Sampai wonten omongan ngeten. Yu jare tangga sampeyan mati. Iya. Pancene wong yang ora kenek dituturi. Ya mati. Koyok-koyok mati niku kangge wong sing ora kenek dituturi. Lah para nabi, para rasul sami sedo niku mosok mergo ora kenek dituturi. Para kiai, para ulama do sedo niku mosok mergo ndableg. Mbak, aku krungu kabar jare dulur sampeyan mati. Iya, Dek, wis oleh petang dino. Iku matine ngono mergo kualat aku. Kaya-kaya mati niku kanggo wong kualat. Padahal Kanjeng Nabi dawuh, "Al mautu tuhfatul mukmin." Mati ku jajane wong mukmin, mati ku hidangane wong mukmin. Dadi ana wong mukmin kok mati, iku marani jajan, marani hidangan. Al mautu tamamun ni'mah. Mati itu adalah sempurnanya kenikmatan. Nikmat paling sempurna teng donya niki nggih mati. Mergo mati ku padha karo mbuka lawange swarga. Iku nek matine apik. Nggih, donga dinunga. Muga-muga kula panjenengan niki benjang wancine pejah pinaringan husnul khotimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sakniki monggo kula jak angen-angen petikan hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Seneng ana sapa wae sing mbok senengi, tapi ngertenono awakmu mesti bakal pisah karo sapa wae sing mbok senengi. Sampeyan seneng bojo, monggo seneng ana bojomu, ndang diuyel-uyel, diuntel-untel, didesek-desek apa ditekuk-tekuk mesisan, monggo. Tapi ngertenono, sadarono yen awakmu bakal pisah karo bojomu sing mbok senengi. Seneng anak, senengo sakarepmu. Ndang piye lehmu nyenengi anakmu, terserah. Tapi awakmu kudu ngerti, kudu sadar yen awakmu bakal pisah karo anakmu sing mbok senengi. Seneng dulur, seneng keluarga, senengo sakarepmu. Tapi awakmu kudu ngerti, kudu sadar yen awakmu bakal pisah karo sedulurmu, keluargamu sing mbok senengi. Seneng sapa wae, senengo sakarepmu. Tapi ngertenono awakmu mesti bakal pisah karo sapa wae sing mbok senengi. Para jamaah, menungso niku sakniki kumpul kados ngeten niki, benjang akhire pisah, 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 pisah kabeh. Mula wonten kaidah, menungso niku asline nol. Bakdo nol terus siji. Bakdo siji terus loro. Bakdo loro terus telu. Bakdo telu terus mboten papat, balik loro meleh. Bakdo loro balik siji meleh. Bakdo siji balik nol meleh. Menungso niku asline mboten wonten nol, mboten wonten. Terus dilahirke ten donya rupa bayi,
siji. Bayi niki cilik, gede, bareng wis gede kepingin duwe bojo. Akhirnya oleh bojo, dadi loro sampean karo bojo sampean. Seneng-senenge karo bojo dolenan. Terus kalih mbuh ngopo ngono. Akhire terus metu anake. Loro dadi telu sampean bojo anak. Lah anak niki kawitane cilik. Diramut mundak gede bareng wis gede metu teko omah. Rata-rata anak niku lek empun gede metu teko omah mbah mergo nyambut gawe mbah mergo katut bojo. Akhire telu balik loro kari sampean karo bojo. Mboten dangu Bu, bojomu mati. Loro dadi siji kari sampean ijenan. Nah mboten suwe terus sampean mati dhewe. Siji balik dadi nol. Lek wis ngoten niku dikubur dhewe-dhewe pisah kabeh. Padahal menungso niki gadah watak pengen niso kumpul terus sak keluarga. Nggih napa nggih? Sedaya niki watake menungso pengen saged kumpul terus kalih keluarga. Mulane wong Jawa niku gadah semboyan mangan ora mangan sing penting lho ya banteri mangan gak mangan sing penting. Menungso niku saking pengene iso kumpul kalih keluarga. Nganti ana wong Jepara iki duwe anak pitu. Ngoten niku digaweke omah ngumpul dempet-dempetan jejer-jejer. Enak omah cilik-cilik rapopo sing penting iso kumpul sedulur. Nek eneng masalah apa-apa kuwi lho penak rundingane karo dulur. Uripe ben ayem ora adoh teko dulur. Nuwun sewu para bapak para ibu, panjenengan yen gawe ke omah anak nek saged aja dikumpulke, aja dipepet-pepetke, aja didempet-dempetke. Kirang sae ngoten niku. Gaweke omah anak niku sing sae jarake ra ditebe, aja didempet-dempetke. Zawiru wala tujawiru. Sedulur kuwi sing apik sambang sinambang, tilik-tilikan, mboten pepet-pepetan, mboten dempet-dempetan. Karo sedulur kok omahe pepet-pepetan, niku biasane gampang ana masalah. Nggih. Kok ngoten? Nggih. Wong niku duwe watak seneng karo sedulure. Lah wong niku nek wis kedisian seneng, kadung ana masalah, kadung ana catu, jeru. Sampeyan titeni nggih, rata-rata masalah sing gedhe-gedhe niku mboten karo wong liya. Masalah sing gedhe-gedhe niku rata-rata karo sedulure dhewe. Mergo napa? Ya mergo parek jarake pepet-pepetan. Wong ana sedulure dehem iso perasaan kok. Sedulure dehem ya bare entuk arisan. Leh dehem dibanter-banterke. Kayak entuk arisan ya ora kecer babar pisan, ponakane ya ora dindumi. Sedulure nutup pintu kulkas nang kebanteren brak ngono ku ya iso perasaan kok. Teko pasar entuk anggur ya diwadahi kulkas kabeh.
padahal aku nek duwe apa-apa anake kono ya tak kei. Kok ya apik dulur capopo. Mergo parek, mulane leres ngendikane piantun sepuh, sedulur kuwi yen nadoh mambu wangi, yen cedhak mambu tai. Yen nadoh ngangeni, yen cedhak nyebeli, yen nadoh diteleponi, yen cedhak dipendeli. Niku sedulur, sedulur iki kaya bal, Mas. Bal kuwi nek adoh diuber, digodhak sak keneke, bareng wis cedhek diapake. Sadok kok. Sedulur yang ngono kuwi yen adoh dicedhaki, ning yen wis kesuwen pareke ya saduk-sadukan. Mboten ngandel sampeyan. Bal kok kimpes ya disebul. Duwe sedulur kok kimpes ya ora mentolo. Sebul ning bareng wis melentu diapake. Saduk meneh. Kudu ngireng neblek dodo. Mangkane. Aku kok tukaran wae karo sedulurku. Lah rata-rata sing gelek geger niku karo sedulur sing adoh napa karo sedulur sing parek? Melih. Menungso niku saking pengene iso kumpul terus karo keluargane. Kadang nganti wonten sing ndamel kuburan keluarga. Tujuane sae, karepe apik gawe kuburan keluarga. Urip kumpul mati yo. Kok gak semangat ya? Urip kumpul mati ya. Nuwun sewu para bapak para ibu, panjenengan umpami badhe ndamel kuburan keluarga, monggo. Angsal, angsal, sing penting ten tanah panjenengan piyambak, aja no tanahe tangga. Tapi nuwun sewu, umpami panjenengan ndamel kuburan keluarga, paling-paling saged ngumpulke kuburane sinten? Kuburane jenengan piyambak, kuburane bojo, kuburane anak. Tekan putu wis repot, soale putu jenengan niku ya putune besan. Engko nang besan ya gawe kuburan keluarga. Kepengin ngumpulke, mosok kok terus disigar demi persatuan. Alhamdulillah Bapak Ibu para jamaah, kepinginan kula panjenengan iso kumpul terus sak keluarga niku ternyata sami kalih rencanane Gusti Allah. Gusti Allah niku gadah rencana ngeten. Aku sakjane wis suwe krungu rencanane Gusti Allah iki. Kok kaya ora ngandel tak omongi. Asli, cuma kula nembe saged ngaturin jenengan dalu niki. Kenging PPKM wingi niku. Gusti Allah niku enggak ada rencana rungokke. Kula sampeyan ki pancen arep dikumpulke sak keluarga. Ning mboten ten donya. Nggih mboten usah ngentosi ten swarga. Lah ten pundi? Ten alam barzah. Benjang ten alam barzah, kula jenengan iki arep dikumpulke sak keluarga. Ning wonten syarate. Napa syarate? Syarate iman. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. Orang-orang yang beriman, punya anak keturunan yang beriman, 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 api-api. Meskipun kuburannya pisah-pisah,
bakal tak kumpul ke sak anak keturunane. Alhamdulillah. Apa ya iso kumpul yen kuburane pisah-pisah? Misale wonten sing kuburane ten Jepara, wonten sing kuburane ten Surabaya, wonten sing ten Jakarta, malah wonten sing ten Kalimantan, wonten sing ten Sumatera, wonten sing ten gene Sulawesi, wonten sing ten Papua, bahkan wonten sing ten gene luar negeri kuburane. Apa ya iso kumpul? Para jamaah, jawabane saged. Sing kumpul niku roh, senes awak, senes jasad. Menungso iku asline roh. Awak, jasad niku namung wadah. Dadi sing ngumpul semene katae sing ketok iki dudu menungso iki. Dudu mboten. Nah, iki nggih. Sing ketinggal ngempal sementen katae niki namung wadahe menung someng wadah. Mula yang diparingi wadah rada apik sithik, aja do kementus, aja do sombong. Iku meng wadah babar pisan ora ana penilaiane nang ngarsane Gusti. Sing dinilai roh, sing dibiji niku menungsone, mboten wadahe. Mbak-mbak, ibu-ibu yang diparingi wadah rada apik, aja kentir. Diparingi wadah bodine apik semok mblenek montok mentek molek kinyis-kinyis mentong-mentong moblong-moblong bahenol denok-denok debleng gek rupane ayu mlakune jentik-jentik meng wadah. Pancen menungso niku senengane ngapiki wadah mboten mikirke isi. Ming seneng ngapiki bungkus mboten ngapiki isi. Nek ngapiki wadah adus yo, pakai sabun, pakai lulur, pakai mangir, pakai lotion. Pakai pengharum helek. Urung maneh sing cap daun sirih. Apa maneh daerah wajah didempul. Wedak rangkep papat. Isek pake eyeshadow bless on maskara, lambene dicet, alise diaspal, pipi kiwa tengen pasangi lampu. Untune dipageri. Isek pasang bulu mata palsu yang anti badai, bahasa Inggrisnya aidep. Wah, kuwi yang ditempelke nggo kedhep jan kaya kepeting mlaku. Kuwi meng wadah yo. Kaya wedake mblobor, kaya mblobor. Kodanan kae, kudung ireng kuwi lho, kudung ireng. Kandelen yo oleh mewedaan nganti mblober. Kuwi rak yo mergo ngapiki wadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing kumpul niku roh, senes jasad. Mboten awak. Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken, sampeyan yen pengin ngumpulke awak, pancen syarate kudu dipepetke, kudu dikumpulke, kudu didempetke, kudu dijejerke. Awak niki yen ora didempetke, ora dijejerke, ra iso kumpul. Tapi yen roh mboten. Roh niku ora ana adoh, ora ana parek. Halo. Najan jarake adoh, yen setelane cocok, roh niku nyambung dadi parek. Najan parek, yen setelane mboten cocok, mboten nyambung, malih dadi adoh. Mula wong Jawa nggadah unen-unen adoh kepareken. Kok ora nyaut ya? Mboten nate pireng adoh kepareken. Oh, berarti kene iki orang Jawa. Tak baleni, tak baleni.
Roh niku mboten wonten adoh, mboten wonten parek. Senajan jarake wadoh yen setelane cocok niku nyambung dadi parek. Senajan jarake parek yen setelane mboten cocok, mboten nyambung dadi adoh. Embo. Padha karo ati niku lho Bu. Ati niku rak mboten wonten tebih, mboten wonten parek. Najan jarake adoh, yen atine cocok, nyambung dadi parek. Najan jarake parek, yen atine ora cocok, ya ora nyambung dadi adoh. Mangkane enten-enten ngeten, Mbak, sampeyan karo sedulur sampean Jakarta kuwi adoh apa parek? Oh, parek, teleponan terus kok. Gelek video callan. Padahal Jeporo Jakarta itu parek mergo atine cocok. Lah sampean karo sedulur pinggir omah kuwi parek apa adoh, Mbak? Adoh, wong petuk ora ngomong. Enten mboten sing ngoten niku kalih dulure. Enten ki wonge ya teko kok. Pokoke wonge nganggo kudung ijo ambek kudung ireng. Kuwi sak sedulure omahe jejer tapi ora ngomong. Dadane langsung jeduk jeduk jeduk. Kiyaine kok ngerti ya. Ibu bapak para jamaah rahimakumullah. Ati niku padha karo HP. HP niku ora ana adoh, ora ana parek. HP najan jarake adoh, kok nomere cocok. Ditelepon nyambung apa maneh dikei getar ya ngeder-ngeder kok ngeder-ngeder sampai ngosek-ngosek nggih mboten nggih siji nang Jepara siji nang Jakarta adoh HP-ne jarake ning nomere cocok ditelepon ngeder-ngeder ana HP jejer wis HP loro digendeli karet set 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 lengket mepet ning nomere ora cocok ditelepon ngeder mboten mboten ngono lho mulane sampean nek rabi ku dipesen kon golek sing cocok ben iso ngeder-ngeder dadi sapa tekok apane sing ngeder yo ngeder kabeh opo kok. Nek ora cocok ya ora iso ngeder-ngeder kok. De, Kanjeng Nabi niku pesareane mboten wonten sing jejer karo garwane. Kalau Sayyidah Khadijah nggih mboten jejer. Sayyidah Khadijah pesareane ten Ma'la, Kanjeng Nabi ten Masjid Nabawi. Kalau Sayyidah Aisyah nggih mboten jejer, kalih garwane sinten mawon mboten wonten sing jejer pesareane. Tapi ngumpul mesti nyambung. Lah sakniki roh niku mboten sami kalih jasad. Al arwah junudun mujannadah. Roh niku golek setelan dhewe-dhewe. Roh apik niku setelane nggih kalih roh sing padha apike. Nyambunge kalih roh sing padha apike, ngumpule kalih roh sing padha apike. Roh elek niku setelane nggih karo roh sing padha eleke, nyambunge karo roh sing padha eleke, kumpule karo roh sing padha eleke. Tegese roh apik kalih roh elek niku mboten saged nyambung, ora iso kumpul. Najan sedulur sijine ahli ibadah kok sijine ahli maksiat, mboten saged kumpul. Wong tua karo anak kok sijine iman sijine ora iman, ya ora iso kumpul mergo roe gak iso sambung. Understand? Najan kuburane jejer dadek ke siji ya ora iso nyambung nek setelane iman mboten cocok. Allahumma sholli ala Muhammad.
Ten donya pun diparingi gambaran kalih Allah. Tiang ngimpi niku lak roh. Halo. Wong ngimpi niku roh. Mulane wong apik niku sering-seringe nggih ngimpi apik, ngimpi ketemu wong apik. Lah nek wong elek niku biasane yang sering ngimpi elek ketemu wong elek. Wong niku sing nyambung roh, yang niku nek sae ahli zikir, ahli sholawat, ahli tahajud, ngimpine nggih sae. Ngimpine sae, ngimpi haji, ngimpi wiridan, ngimpi maca Quran, ngimpi ketemu habaib, ngimpi ketemu ulama, ngimpi ketemu wali, ngimpi ningali srengenge, ngimpi mangku rembulan, ngimpi mangku Anwar Zahid. Loh, ngimpi sholat jamaah bareng, ngimpi ngaji bareng, wong api ruhnya nyambung. Lah nek wong elek jarang ngimpi ngono kuwi. Saman ya iso ngimpi, Bro, tapi ya ketemu garangan. Ketemu codot, ketemu luwak, ketemu ula. Apa maneh hatimu nembe kotor, ya ngimpimu ketemu gendruwo, ketemu demit, ketemu grandong, ketemu mak lampir. Mila ya ngapunten ngapunten. Ana tangga sampean, kanca sampean, wonge nakal umpamane ora nate salat, Ramadan ya ora poso, pengajian ya ora tau teko. Wiridan ya babar pisan karo tangga resek. Lah kok cerita jarane aku mambengi, alhamdulillah ngimpi ketemu Sunan Kalijaga. Aja percaya, ra mungkin rohnya nyambung. Kuwi sing manggi mboten Sunan Kalijaga, ning Sunan Jaga Kali. Mbah tukang ngising, mbah tukang mancing. Ora mungkin rohnya Sunan Kalijaga kok iso metuki wong sing bekakas kaya ngono kuwi. Salat wae ora ketemu Sunan Kalijaga. Ngopo ruwe Sunan Kalijaga kok kelayapan metuki wong kurang gawe apa? Kaya wani metuki Anwar Zahid. Makane zaman nek nate mirengke ceramahe Anwar Zahid nggih. Kula nate nika gadah pengalaman pas kula khataman ten gene Batu Ampar Madura. Ten pesarean Batu Ampar Madura mriku. Kula kepanggih tiyang ketingale tiraket ten mriku. Pakaiane wis kumel, rambuté gondrong jan ora diramut, gayane macak sufi wirai. Silom muter tasbih. Sekula lirik mawon. Wah pokoke yo lambene yo mangap-mangap mbah apa sing diwaca. Ki aku yo ora cetha. Ning ora salat wong. Lha kula wonten mastani yen mboten salat, ket sederenge zuhur mpunten mriku. Terus manten-manten manjing zuhur tiang-tiang sing ziarah niku sami salat, kiambake tesih ten mriku, asar tesih ten mriku, maghrib tesih ten mriku. Nggih mboten salat. Lha lamun dijamak jamak napa namine? Mosok ana jamak kok dobel zuhur asar maghrib. Jamak keroyokan. Mantun nisa niku ten wandi ngopi kalih kula. Kiambake iso cerita. Kula tangleti ing daerah wetanan. Ayo cerita, alhamdulillah kula oleh tirakat mpun berhasil. Kula mpun kepanggih kalih Nabi Khidir ping kalih. Wah aku takon, ketemu Nabi Khidir ten pundi? Ten pom bensin. Lah aku yo mbaten lho, ketemu Nabi Khidir kok no pom ya apa Nabi Khidir kentekan solar apa piye? Kuwi apa Nabi Khidir kok metuki wong ora salat yo. Mulane yen pengen sambung sing disetel napa? Iman. Sing disetel napa? Iman. Mau kudu semangat. Yen pengen nyambung sing disetel napa? Iman. Nah, niku kumpul terus ten donya ten alam barzah ngantos benjang wonten swarganipun Allah. Hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mulane saiki sing perlu dikencengi iman. Ya wong tuane, ya keturunane, putra-putrine ngencengi iman. Orang beriman itu hidupnya paling aman.
Dan iman itu menentukan arah kehidupan. Kalau imannya kuat, hidupnya pasti hebat. Tapi kalau imannya rapuh, hidupnya pasti runtuh. Iki angel lho gawe kata-kata ngene iki. Mikir kok. Imannya lemah, hidupnya pasti goyah. Nah, orang yang imannya kuat, hidupnya paling hebat. Karena dia bisa mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sekejap untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Hidup bukan hanya sekedar untuk hidup, hidup bukan asal hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang Maha Hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Mesti bingung. Sale wong kene iki tak akoni jan ayu-ayu ning rada oon. Niki yen ora tak baleni ya plong-aplongmu mesti. Kula baleni meleh. Pirengke sayang? Dicelok sayange langsung mencap-mencep. Jangan gitu ah kalau ngelihat aku. Kan aku jadi salting gara-gara pandangan mata kamu. Ada kok yang dari tadi ngeliatin aku terus. Terus hatinya dia tuh ngomong, kok sekarang tambah ganteng sih orang itu. Makasih. Orang beriman, orang yang imannya kuat, itu hidupnya paling hebat. Karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sekejap, hanya sesaat, untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya tanpa batas. Caranya, hidup di dunia ini betul-betul dioptimalkan dan dimaksimalkan untuk mencari bekal amal solih sebanyak-banyaknya demi menggapai kebahagiaan hidup yang abadi di akhirat. Maka hidup bukan hanya sekedar untuk hidup. Kalau hidup hanya untuk hidup, kuwi jenenge urip-uripan. Urip asal urip, urip sing penting urip, kuwi derajate nuwun sewu padha karo kewan. Padha karo coro, padha karo kadal, padha karo cecek, padha karo codot. Urip asal urip, hidup hanya untuk hidup. Tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang Maha Hidup. Ini sesuai dengan baiat kita, janji setia kita kepada Allah setiap hari minimal 5 kali ketika menjalankan sholat fardu, apalagi yang sholat sunnahnya banyak, sering berbaiat dan berjanji setia kepada Allah bahwa hidup hanya untuk Allah yang Maha Hidup. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Seluruh aktivitas hidupnya, seluruh kehidupannya hanya dipersembahkan untuk Allah yang Maha Hidup. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka hidup bukan untuk mati, karena hakikatnya enggak ada mati. Manusia itu terus hidup. Mati dari alam dunia itu hanya berpindah hidup ke alam kubur. Mati sekondonyo pindah urip ten alam barzakh. Hakikate mboten mati, maka hidup bukan untuk mati, tapi justru mati itu yang untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup, justru mati adalah awal dari hidup yang sesungguhnya. Apa dipikir kalau udah mati hidupnya selesai? Yang enggak lah. Ayo sampean melun jawab yang enggak lah. Apa dipikir begitu mati dari dunia ini hidupnya selesai? Moh kurang semangat. Apa dipikir begitu mati dari dunia ini hidupnya selesai?
Apa dipikir begitu meninggal dunia hidup enggak ada terusannya? Ya enggak lah ngono lho. Moh-moh kurang endel. Tak baleni. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup, justru mati adalah awal dari hidup yang sesungguhnya. Apa dikira kalau sudah mati dari dunia ini hidupnya selesai? Apa dipikir begitu meninggal dunia hidup ini enggak ada terusannya? Apa dianggap yen wis mati terus urip iki entek ora ana terusane? Ya enggak lah. Bukan hidup untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Oleh karena itu, jangan takut mati. Ayo kabeh melu nyaut mati ngono. Sing gak melu nyaut mati dhisik. Awas, mandi lho iki. Ayo. Pokoke yen pengen urip awet melu nyaut mati ngoten nggih. Sing gak melu nyaut mati dhisik. Oleh karena itu, jangan takut. Jangan lupakan, selalu ingat, jangan cari, tapi bersiap-siaplah dan rindukanlah. Insya Allah panjang umur kabeh. Ayo tak baleni, dengerin ibu. Jangan takut, karena setakut apapun kalau sudah tiba ajalnya ya pasti. Milo ojo wedi, tiwasan wedi kaya ngopo yen wis wayahe ya tetep. Ana wong urip kok wedi mati, kuwi padha karo wong mangan wedi ngising. Wani urip kudu wani. Podho karo wani mangan kudu wani. Moh kurang banter nek muni ngising. Wong urip kok wedi mati kuwi podho karo wong wani mangan wedi ngising. Mulane wani urip kudu wani. Podho karo wani mangan kudu wani. Gelem urip kudu gelem. Podho karo gelem mangan kudu gelem. Pisankah sanggup urip ya kudu sanggup. Podho karo sanggup mangan ya kudu sanggup. Yuk ngising bareng yuk. Lho kok aneh kok gelem urip kok mau mati, gelem mangan mau ngising kuwi jenenge. Wayahe urip urip, wayahe mati mati, wayahe mangan mangan, wayahe ngising wis ngono ae. Kenapa mesti takut mati? Setakut apapun gak ngefek, gak ngaruh. Toh takut itu tidak bisa menunda kematian. Sebagaimana berani juga tidak bisa mempercepat kematian. Apa dikira yang takut matinya belakangan, yang berani matinya duluan? Yang enggak lah, kok lali toh yuk. Mono diarani oon nesu. Kenapa mesti takut mati? Toh setakut apapun gak ngaruh, gak ngefek. Takut tidak menunda kematian, berani juga tidak mempercepat kematian. Apa dikira yang takut matinya belakangan, yang berani matinya duluan? Yang enggak lah. Duh, kadang sing kendel matine keri kok, sing wedi matine dhisik kok kadang. Weh. Mula ana wong tua leh wanti-wanti ten putrane, leh pesen nang putrane nasihati. Leh, aja dadi polisi leh, aja dadi tentara leh. Sing mbok wedi leh. Yen ana perang awakmu maju perang ketembak mati sik leh. Nyatane sing dadi polisi, dadi tentara melu perang bola-bali ya urip ae kok. Sampai sepuh-sepuh
kendel padahal. Lha sing wedi ngungsi mati dhisik wong kebom. Lho. Le, aja dadi pilot le. Najan duwe dhuwit akeh, ibu ora seneng yen awakmu dadi pilot. Engko pas maburke pesawat kae ceblok mati kowe. Nyatane sing dadi pilot yo awet kok sampe sepuh-sepuh uripe ora mati-mati yo. Lah sing ning omah kelon karo bojone lo mati. Ning dhuwur amben. Yo. Soale kedengkek. Gek kebanteren nganti jebol amben. Kedengkek keberkahan amben. Maka jangan takut. Kenapa mesti takut? Orang repot kok mati kuwi gampang. Mboten repot. Saking gampangnya mula ngantos sakniki mboten wonten sekolah jurusan kematian. Ten mriki wonten kursus utawa pelatihan kematian. Mboten toh? Gampang banget mati kuwi. Bocah cilik-cilik wae iso kok mati. Saking gampangnya apa maneh bocah gerang? Gampang banget. Mula sama aja khawatir, kok gek-gek aku nang ora iso mati. Iso. Wis tau urip iki telaten ana wae kok ora mati-mati dhewe to ya kok. Jangan lupakan. Awas sing gak nyaut mati telung dino kas. Selalu ingat. Wong kuwi yen sering eling mati insyaallah dadi wong apik. Arep nakal wurung ora sida. Ngopo wong kok nakal? Salah satu sebabnya orang eling mati. Ana bocah kaneman ya, ada pemuda mau mabok, arep mendem iki lho. Botol minuman keras dicekeli, cukit tutupe. Ciu. Makanya diarani ciu, soalnya yang ditutup, yang dicukit iki ciu. Wis dilonggo ming karing gelogok eling, iki engko pas matek aku. Ora sida, banteng-banteng. Arep nyolong kok eling mati, arep nyopet eling mati, ora sida. No, mulo ngapunten-ngapunten. Pejabat-pejabat kaya umpama kok do eling mati, ora ana pejabat korupsi. Ijin Pak Kepala Desa, ijin Pak Polisi, ijin ngapunten. Lho, kula yen bahas korupsi niku sing kula sebut mesti pejabat. Soale sak ngertos kula, sing korupsi kuwi pejabat. Lho, yen kroco-kroco ngene iki sing arep mbok korupsi ya apa? Gue ya pengen nih orang duwe kesempatan gue. Gue kaya kok umpomo doeling mati orang ono pejabat korupsi. Uang kok nganti zino ki mergo ora eling mati. Kok tumindak zino? Eling mah eling mati lah orang nganti tumindak zino. Mergo ora eling mati. Ono bocah lanang wes nggawa wedoan. Kek wedoane wayu kemrusu bening kempling. Glowing ora burek-burek ngono kuwi. Kuwi apa kuwi? Kuwi janji urip ngono ae. Iki jan wayu ning nakal. Nakal. Mula diarani apa? PSK, nggih PSK. Perempuan suka konoan. Yo singkatane rak ngono. Ana sing nyebut WTS niku wadah titip senjata. Ana sing ngarani meneh balon mergo sing bayar entuk kelon. Kene istilah biyen disebut pelacur wong disumpeli alat mancur. Kuwi. Kene kelek bocah nom-noman iki ngarani I love you, mboten I love you, I love you. Dadi mari dilapi tinggal mlayu. Kuwi. Yo ben krungu wonge. Cahe krungu isin akhire kan. Ben waras. Ben waras. Kuwi wis nggawa bekakas ngono kuwi lho. Wis siap wis. Gek basa Inggrise the lonte. And the begengge. Kuwi lontene wis lumah-lumah jeblah begagah. Lho, ming gur gari metingkring. Eling mati. Iki kok aku pas metingkring malaikat Israel teko. Dijabut oek.
ndah ne api e. Ayo. Rasido. Lene ora eling mati ya lanjutkan. Ya clingkri upluk-upluk-upluk-upluk ngono kuwi. Astagfirullahalazim. Mulane wes iki sing mbok guyu sing ndi? Oh, upluk-upluk. Kuwi mergo ora eling mati. Maka jangan lupakan, selalu ingat, dan jangan cari mati ngedang kolo. Wijenenge cari mati. Contoh, wis nyoto-nyoto nok pengajian, wong ngaji, wong dikir, wong solawatan, dijogo polisi, TNI, banser, lah kok resek gawe rusuh toh? Cari mati lu. Wijenenge cari mati, resek jenenge. Ngedang kolong iki lho, cari mati, contoh meneh. Wis ngerti kok NKRI harga mati. Falsafah dan ideologi negara itu ya Pancasila. Lha kok ora gelem nrimo Pancasila sebagai falsafah negara, sebagai ideologi bangsa, cari mati iki jenenge. Kapan-kapan aku rek diundang meneh tak terangke masalah iki. Lho iki soalnya ngapunten-ngapunten terorisme mau dimunculkan kembali, mau mengacaukan kembali gara-gara ada oknum yang kemarin ramai karo Densus 88 kuwi. Iki mbelo sing ora usah mbelo-mbeloan, mbelo sing bener, simpel ae, sederhana sama lek nilai sederhana. Sederhana sama nilai, sing gak seneng karo petugas keamanan kuwi maling. Kapan ora maling? Gak mungkin benci, gak mungkin benci karo petugas keamanan. Sing gak seneng karo polisi iki penjahat. Kowe nek ora melakukan kejahatan, ora melakukan kriminal, ora ngira wedi karo polisi kowe. Kowe kene apa lek ning razia polisi kae kowe kok wedi? Lah kowe ora duwe helm, kowe ora duwe SIM, ora duwe STNK, njajal nek kowe ora melanggar. Simpel mawon uripmu sederhana. Weh. Weh. Sing gak seneng karo kedaulatan negara kuwi sapa? Yo musuh-musuh negara. Sing gak seneng karo KPK, koruptor, janji ora korupsi, ora ngira wedi karo KPK. Sing gak seneng karo Densus 88 sapa? Teroris. Ngono kok repot kowe maknani ngono. Sing gak seneng karo ulama, kiai sapa? Bajingan. Wes dipikir dhewe. Aku ora kok mbelani polisi ora. Niki yang mesake polisi kuwi yang mesake. Ke personile polsek iki kecamatan iki. Kedung. Lha iki ming pira personile? Ming pira? Lha wong sing nakal pira? Oke, sing nglumpukno kene wae semono kae wis ani. Ngono lho, niki yen ora wis. Terus kowe ora melu urun ora usah cerewet kowe. Ning karing ngrungokke. Jangan cari, tapi bersiap-siaplah dan rindukanlah. Ayo, caranya gimana? Ya kita membekali diri dengan amal-amal soleh. Oke, tak kasih kata-kata lagi. Ini. Wes sak jam iki ngajine asline gak entuk suwe-suwe wong meng nazar. Lha wong aku no kene no desa kene ping pindho nazar karo. Dhisik kae nazare Pak Lurah. Nggih Pak Lurah nggih. Saiki nazare Pak Fathur Rozikin. Lah wong kok menggo nazar-nazaran. Tapi alhamdulillah kata sing mustajabah. Dadi ono wong bebojoan suami istri tahun-tahunan mboten kagungan keturunan ngono ku nazar pokoke duwe anak aku nekake Anwar Zahid ngono ku ya procat-procot to. Okeh ngono ku ibu
sampai kadang-kadang kula iso nekani nazar nganti petang tahun, limang tahun nembe saged ngeluari nazare. Nggo nazar-nazaran, mbuh mandi. Mula ya ora ndok laris. Tapi nek kene ping pindho kok nazar karo. Tapi nek nazar kok larang kok. Lah yen aku ora teko kok ya ora luar-luar nazarmu, ayo. Aja dipadake karo undangan biasa. Sapa ngomong kiai ini ganteng? Makasih. Kowe iki ngece kowe. Lah saiki ngene. Nggih. Iki pesen-pesen ya. Pesene Kanjeng Nabi nggo modal, nggo bekal menghadapi kehidupan yang abadi selamanya itu. Idza matabnu adama in qata'a 'amaluhu illa min salatin sadaqatin jariyatin aw 'ilmin yantafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu al-hadithu kama qala. Lek tak waca arang-arang kuwi sampeyan ya ora ngerti. Wis weruh matenge ngono. Nggih. Menungsa niku yen wis mati teko ngalam donya, kabeh amale putus, kabeh amale tugel, ora iso ngasilno ganjaran kejaba ming telung perkara, siji sedekah jariah, loro ngilmu sing manfaat, telu anak solih solihah sing selalu ndongake. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut. Oke, dadi wong kuwi yen wis mati Bapak Ibu, kabeh amale tugel kejaba mengkari telu. Mula bijaksanane kaya para sepuh. Bijaksanane para sepuh ngemotke anak putu. Wong yen wis mati kabeh amale tugel kejaba mengkari telu, mula mayit ten kuburan niku diparingi bantalan saka lemah. Kek bantale kuwi diarani gelu. Niku ngemotke yen wis mati ngene iki gelu. Kabeh amale tugel kejaba meng telu. Lha kuwi bantal saka lemah kuwi cacahe 7. Sing dienggo ganjeli mayit kuwi lho cah nom-nom leh ngarani kek. Kuwi cacahe 7. Lene meng siji yo gelu ngono wae. Yen 7 dijajar-jajar diunekke dadi gelu. Bianget saking gelune. Gelu. Nah, nomor 1 sedekah jariah. Niku sing saged njenengan damel mriku. Mula ya diokehi yang sedekah latihan diimbangke, nggih. Wong gelange mulai ugel-ugel tekan kelek ki wetengen kaya jaran kepang. Mosok nyemplungi kotak amal kok ming 2000. Niku jenenge mboten imbang. Nggih? Mbah ora nyaut to. Nomor 2, ngilmu sing manfaat. Pokoke ngaji terus, Bu, nggih? Wong ngaji niku kados tanduran. Tanduran niku sing penting gelem diincepke, wis. Pokok gelem diincepke. Engko karo Gusti Allah ditukulke godhong, ditukulke kembang, ditukulke buah. Lah tiyang mriki nggih ngoten, desa apa to iki jenenge? Karang Aji. Karang Aji. Wong Karang Aji ngono, sing penting gelem diincepke nang gone majelis pengajian. Wis. Yen purun diincepke nang gone majelis pengajian, engko karo Gusti Allah ditukulke godhong rupa ilmu manfaat. Ditukulke kembang rezekine lancar. Loh, nek ilmu manfaat amine ora tenanan. Rezeki lancare amin. Kedonyan kabeh. Ditukulke buah rupa uripe barokah. Ngono, mula wis paham ora paham, ora penting, sing penting ngaji.
Sampean ngaji ki ora wajib paham, sing wajib ngajine. Gek kewajiban ngaji niku beda karo kewajiban lintune. Kewajiban-kewajiban lintune niku perintahe namung fardun, furidho, kutiba. Kuwi hukume fardu ngono wae. Tapi yang ngaji tolabul ilmi faridhotun, banget fardune. Nek ora ana kewajiban sing kaya ngaji perintahe kuwi. Mboten namung fardun furidho kutiba ning nganggo faridhotun yang cara santri jenenge sighat mubalaghah, banget wajibe. Halo. Mulai lahir ngantos pejah niku sak diwajibke ngaji. Lho mosok wis pejah kok diwajibke ngaji? Nggih, lek ditalken niku ra wis dadi mayit. Jenengan pun nate ditalken? Oh dereng nggih, nggih. Kapan-kapan, kapan-kapan. Kapan-kapan. Ora paham ora apa-apa, pokoke wayahe guyu, melu guyu. Kene serampung tekok pinggire, apa mbak sing diguyu mbak? Lho, ning tanduran kok ora manut diencepke, kuwi nasibe yen ora garing mesti bosok. Ana tanduran kok ora manut diencepke, yen ora garing mesti bosok. Ana wong karang ngaji kok ora gelem diencepke ana pengajian, mang titeni, kuwi uripe yen ora garing bosok. Najan sugih blegedu. Blawu. Laburan madu adus susu. Ning ora gelem diencepke ana pengajian, ora ndukung nek ana acara ngaji, mang titeni bosok. Kan yen ana tangga sampean sugih, ora ndukung pengajian, ora tau melu ngaji, ora perlu ngiri sampean. Ora perlu iri. Zaman lewat ngarepe omahe sing tingkat 3 mobile jejer-jejer, liwat to karo mencep bosok. Basa. Ya, ngapunten Pak Lurah, ini untuk menghibur wargane jenengan sing kere-kere kuwi tadi. La awwalatin sholihin yad'ula. Nomor 3, anak sholih sing selalu mendongakan, mendoakan orang tuanya. Kita doakan ya nak Arsha ini dari saiki wis nganti petang tahun lagak kelakon ini fotone dijejer ke aku iki karepe Pak Fathur Rozikin selaku orang tua kan yo sok kowe iso kaya kuwi yo nak yo ora usah ngoyo-ngoyo kaya bapak kerja ning Jakarta kowe nek iso kaya kuwi ngomong sak jam wae hasilnya wis ketok dadi pokoke lho kabeh wong tua niku ora pengin duwe anak apik to. Najan wong tuane nakal iki pengin anake apik, ora ana maling kok duwe cita-cita anake dadi maling. Mosok ana maling ngudang anake, cepet gedhe ya nak, sok ngenteni bapak. Bapak iki maling sukses, donya sakmene akeh iki hasil maling kabeh. Bangun omah papat ya hasil maling, kowe sok kudu iso dadi rampok nasional ngono. Ora ana. Wong wedok nakal ya lonte mau mosok ana kok pengen anake dadi lonte. Di anak wedok kok nduk sok kudu iso ngenteni buke ya nduk. Buke iki paling laris nduk, nduk. Suwengi iso ngandangke manuk selawe. Sok kowe paling gak suwengi kudu oleh manuk 50 ya nduk ya. Ora eneng ngono kuwi. Apane sing bosok? Gaweane Gusti Allah mbok anggap bosok. Lho, lah cangkemmu kuwi ya apa-apa metu idune kok ya ora bosok. Kok ya. Ya ana jan wong wadon nakal yen ngudang, lho, cukup ibu yang terjerumus ke lembah nista. Cukup ibu yang terjerumus ke lembah hitam. Kau nanti kalau besar jadi bunyai ya nak ya. Ngono. Iki ana sing amine tenanan koyok menjiwai ketoke. Lah niki sing kula sampeyan sering lali niku
anak apik niku namung saged medal saking wong tuwa sing apik. Lho, ngopo jamku dhewe kok ditutupi dibuka? Kelihatan banget kalau udah kangen sama aku. Ini selama kena masa kuwi kula ngaji teng Jeporo baru pertama ini. Kalau ke daerah-daerah lain udah mulai, tapi untuk Jepara ini pertama setelah kena PPKM, Pak Lurah. PPKM niku kangge kula penurunan pendapatan kiai mubalek niku. Jadi ambitmu niki wis ta niki rungokke anak apik niku namung saged medal saking wong tuwa sing apik. Soale ngeten nggih, meniki nggih kalih nadhari anak tak singgung sithik. Anak niku tetesane wong tuwa. Gusti Allah maringi anak niku sae. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Anake sapa wae niku apik. Fitrah niku lek digambarke kaya banyu udan. Bening, bersih, mboten nenten regete, mboten nenten kotorane. Nah, banyu udan kuwi dadine piye? Gumantung wadahe. Ngono. Nah, banyu udan diwadahi ceret. Cerete bersih, banyune disuntek mancur teko ceret ya. Bersih banyune mergo cerete bersih. Banyu udan bersih bening diwadahi ceret ning cerete kotor. Banyune udan disuntek ya malih dadi kotor mergo cerete kotor. Mula bapak sampean yen pengin anak sampean apik bening akhlake bersih tata kramane ceretmu kudu sing resik. Ngono. Jadi bapak-bapak ini nanti-nanti lak do nyangking ceret. Allahu Akbar. Kok modele kok iso koyok ceret ngono ya. Kuwi simbol teko Gusti Allah. Kowe nek pengen sing mancur kok ceretmu kuwi bersih, ya ceretmu kudu sing bersih. Mergo hakikate sing diisekke Allah nang ceretmu kuwi bening. Kaya banyu udan kuwi lho. Lah banyu udan bening tapi diwadahi ceret kok cerete kotor. Sak bening-beninge banyu udan ya malah dadi kotor. Ngono lho Bu. Anak iki kaya banyu udan, bening bersih, ora ana campurane, ora ana regete. Lah iki kantun talange. Nek talange bersih, banyu udan bening, nibo ning talang grojok bersih, wong talange bersih. Ning yang talange kotor, sak bening-beninge banyu udan gembrojok kaya dadi kotor, wong talange kotor. Makane ibu-ibu ten pundi-pundi rak yo ngempet talang. Kuwi. Talang. Ya ora usah digrayangi kok nganggo digrayangi. Lho anak kuwi sirru abawae. Anak kuwi ayang-ayange wong tuwa. Wong tuwa minangka barang, anak minangka ayang-ayange. Halo. Lah ayang-ayange rak ngetutke barang. Nggih mboten? Mbah ora semangat kok ngajak terus kok. Ayang-ayange rak ngetutke barange, nggih mboten? Lho, yen barange ayo nyaut. Yen barange gedhe ayang-ayange, yen barange cilik ayang-ayange nyaut. Yen barange meneng ayang-ayange. Nah, yen barange obah ayang-ayange. Yen barange mlaku ayang-ayange melu. Ora ana barange meneng kok ayang-ayang mlaku dhewe iki ora ana. Ayang-ayang edan. Mula yen bapake meneng, ibuke meneng, biasane anake meneng-meneng. Bapake etek, ibuke etek, anake ya sander ndelap. Ngono lho. Anak ki ayang-ayange wong tuwa. Lah ayang-ayang ki ngetutke barang, banter. Yen barange bunder ayang-ayange bunder. Apa ana barang bunder ayang-ayange kotak pesagi? Ayang-ayang bento kuwi. Ayo, yen barange dawa ayang-ayange
yen barang endek ayang-ayange, yen barange kenceng ayang-ayange, yen barange bengkok ayang-ayange. Mula yen wong tua akhlake kenceng, anak akhlake, yen wong tua akhlake bengkok, anak akhlake yo. Saiki lek ana ayang-ayang bengkok supaya dadi kenceng, ki sing diongkek ayang-ayange apa barange? Hah? Nek ana ayang-ayang bengkong supaya dadi kenceng, sing diongkek ayang-ayange napa barange? Lah saiki lek ana anak kok bengkong, akhlake bengkong, ilmune bengkong, tata kramane bengkong, agamane sing kudu dituthuki iki anake apa wong tuane? Rawane ngomong guyu. Wes kok ora entuk suwe-suwe iki sak jam setengah iki. Pesen kedua, Allahumma shalli ala Muhammad. Jadikan salat malam dan tahajudmu sebagai permadani di saat dirimu berada di tanah liat. Jadikan mbahu meko. Aku ki serius iki. Wes ning guyu kok eling talang. Tak boleh ni. Iya. Jadikan sholat malam dan tahajudmu sebagai permadani di saat tubuhmu berada di tanah liat. Jadikan sedekahmu sebagai lampu penerang di saat dirimu berada dalam kegelapan. Jadikan bacaan Al-Quran dan zikirmu. Lali mikir kok. Serta amal-amal solehmu sebagai teman di saat engkau dalam kesendirian. Ini maksudnya nerangno kondisimu ning alam barzah seumbani lo bu. Nah, ono lampu penerang. Mangkane wau dongane kiyaine pripun? Muga-muga diparingi padang jembar. Ayo to nyaut. Iki unen-unene wong Jawa. Saman iki Jawa to gibas? Kok ora nyaut? Muga-muga diparingi jembar kubure, padang dalane. Sembuh. Lha dalile wong Jawa ya jumbo anggap sembarangan. Wong sepuh biyane ora waton ngomong, ning ngomong nganggo waton. Iki ora mung waton ngomong, ning ngomonge nganggo waton. Ngopo didongake padang, didongake jembar? Iki dikai simbol. Mula yen wong biyen mayit niku ngiso sak derenge di rupa koron ngisor disumeti lampu. Ublek le wong biyen leh ngarani dilah supaya wedi nyang Gusti Allah. Ben padang dalane. Niki simbol. Kowe nek wis mati ngene iki kudu iso padang dalanmu ana sing nglamponi. Ning niki asline nggih mboten ngefek. Pitutur mawon. Ora kok nek dikek lampu dadi padang tenan ora ya padha-padha kek lampu ngono kuwi. Cetho. Mbok bienter kaya apa padang jingklang lampune yen wonge patak warak ora tau ngibadah ya peteng. Niku simbol. Mula arep budal nyang kuburan iki ana sing nyaponi dalane ngene nggo liwat mayit disaponi ben jembar. Kuwi maksudnya yang ngamale sing jembarke. Ora kok terus disaponi tenan, mbok kowe nyaponi kene tekan Semarang. Yen wonge ngamale elek ya ora iso jembar, understand? Lah wis sing terakhir. Kok lalu ra entuk wis sak jam setengah iki. Wis imbuh iki wisan iki cara wong nyambut gawe ngono wis lembur. Iki wis imbuh iki.
yang nomor yang ngundang meneh bisa ini zaman ngelakoni amal sak isomu aja sak karepmu, sak isomu beda loh ya semampumu bukan semaumu semampunya jangan semaunya sak isomu aja sak karepmu sampean nek iso ngaji tau mondok tau riyadhah nanggone pesantren wis mempelajari beberapa kitab beberapa disiplin ilmu agama dadi yo kiai monggo ngomong santri bimbing umat bimbing masyarakat ning yen ora iso ngaji ora paham ilmu agama aja dadi kiai malah bingung ke wong orang iso ngaji dadi kiai macak kiai gek ceramah tekan ngendi-ngendi sing disampaikan ora bener pisan bingung ke wong kon maca kitab kuning aku bingung ke wong terus piye ora kudu dadi kiai sampean dukung kiai bantu kiai padha wae man jahaza faqad ghaza. Siapa yang memberi perbekalan kepada orang yang pergi berperang, walaupun dia enggak ikut pergi berperang, dia dapat pahala sama dengan orang yang pergi berperang. Sopo wong nyangoni wong sing budal perang, najan dheweke ora melu budal perang, entuk ganjaran padha karo ganjarane sing budal perang. Sopo wong nyangoni kiai, najan ngono Pak Lurah. Saman dukung, derek bantu, lek duwe dana gede yo bantu dari segi pendanaan, punya pemikiran brilian mendukung dari segi pemikiran. Ngono maksude. Kowe nek iso ngaji dadi yo kiai. Nek iso mulang, mulango nyang TPQ nyang madrasah diniyah. Yen ora iso mulang, aja mulang, mesake muridmu, mbeluk ndase. Iki Pak Guru sing diterangke apa, muridnya ora tekan mikir bul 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 sangit kudunge muridmu. Ora iso mulang kok mulang. Ngono lho. Yen suaramu apik adzano. Nek suaramu apik adzan, dadi vokal selawat. Ini ki, nek suaramu elek aja dadi vokal malang kok dadi vokal gawe. Ngono. Sing adzan ku sing suarane kepenak-kepenak kuwi. Suaramu jebrak, ora usah melu adzan, ngerusak kuping. Suarane ora kepenak senengane rebutan mik. Kok maneh ge adzan subuh. Assalamu khairum minan naum. Sing kepenak. Cobi sing nom-nom ngene iki lho karepku sing adzan. Ngono. Mulai tarhim assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin kayak masjidmu mereka kaset nih radio kalau ada orang asli ya kayak mang Allahu Akbar menunggu. Lene suaramu ra penak kowe ora kudu adzan kowe. Bagian ngresiki telek cecep. Ngiseni kolah, nyaponi masjid nggo persiapan jamaah. Padha wae. Ngono. Sampeyan yen duwe keahlian di bidang organisasi, oh berjuang lewat organisasi, bantu programnya Pak Lurah sing manfaat, mbok dadi ketua, mbok dadi anggota. Padha pentinge. Ketua yo penting, anggota yo penting, kepala penting, anggota penting. Ora usah rebutan dadi kepala. Ana wong model, aku gelem tapi kudu dadekke kepala, yen ora dadi kepala aku moh lho. Ketua penting, kepala penting, anggota penting. Anggota kabeh ora ana kepalane, ora jalan. Ngono lho, apa meneh kepala tok ora duwe anggota. Ngene kuwi. Lu wong modele do pengin dadi kepala. Ya pancene awake menungso iki kaya-kaya sing paling penting iki kepala, tapi liyane yo pendukung yo penting. Bayangke umpama ndas tok ora ana liyane. Gek gemblimbung nang dhuwur meja kaya semangka. Enggak malah medeni wong. Ana kok prinsip, aku mau yen mung trimo didadekke sikil-sikilan. Lho, sikil ku yo penting.
ana wong lanang tertarik karo wong wedok ora mergo raine ning mergo sikile kok. Aku nek nyawang wajah iku ya biasa. Tapi bareng ketok sikile ra kuat aku. Mbok sikile iki koyo sikil meja, mbok sikil opo. Wih, sak isomu nang dilakoni sing manfaati. Iku ku masuk ilmin yuntafa'u bih sing kenek mbok nggo sangu kuwi. Pun niki pun jam 11:30. Mah. Yo kurang yo ngundang meneh. Pun niki pun di sik kangen. Ayo melu aku tak ceritani dhewe ayo. Kok iya. Pun ngaten sing kula aturke. Matur suwun, subhanallah kula mboten ngira ya mantun jawah ning sing rawuh gitu sing sementen oke. Masyaallah, kangen tenan ambek aku ketoke. Masyaallah. Kula bahagia, kula remen banget panjenengan kersa nderek hormat ngaji dalu menika muga-muga dados ilmu ingkang manfaat. Muga-muga tambah kuat iman Islam takwane. Muga-muga istiqomah ibadahe barokah uripe. Kasuwun Fadilatul Habib Ali Al-Mutahhar mimpin doa khatmil majlis dalu menika. Kula Anwar Zahid mesti kathah lepate kathah khilafe nyuwun agungipun pangapunten. Ibu saantawis ngerantos barokah doa. Waffaqanallah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.